Mungguhing kasiyo bakul dawet kelilingan iku sing jeneng bati utawa rugi, untung utawa buntung mujutake perkara lumrah. Gilir gumanti kaya ubenge rodo cikar. Lek yo parapan akrabe kasiyo darbi keyakinan yen dino iki sial, dino candae bakal nemoni nasib mujur. Keyakinan mau ora ada dasar teori saka ngendi lan saka sapa, ya mung saka pengalamane dhewe. Jerlek ya anggone mecahi panguripan minangka bakul dawet wis udakara 16 taun. Tengahe taun 2001, Lek ya miwiti usaha dodol dawet. Sekawit dipikul mlebu metu kampung lan karang padesan. Oleh-oleh bati disisihake sedidik mboko sedidik enggo wekasane Lek yo bisa tuku rombong surungan rodo loro. Kaya padatan saben esuk jam 10 sawise pamit sinem bojone, Lek yo metu saka omah kontrakane. Grobak mawa tulisan Dawet Lek yo seger lan cumles mau disurung mengidul. Katon brengkut lan pepak gawane ana kendil saka grabah cacah telu kanggo wadah cendol, santen lan juro. Ana uga termos isi es batu kang wis dipecah cilik-cilik lan pirang-pirang iji mangkok beling. Ing sisih ngisor cemantel ember isi banyu diwenehi kum-kuman godhong gedhang kanggo ngasai mangkok sing mentas kanggo ngombe wong tuku. Lek yo ngenti geng mlaku rikat mengidul. Ana papan sing arep dituju, yaiku Bulak Galwareng. Dheweke entuk kabar menawa dina iku ing Bulak Galwareng kasebut lagi panenan gedhen. Cumita ing angen-angene yang dina iku dagangane bakal kelarisan. Akeh tenaga derep kang padha mbutuhake dawete. Ora mung diombe nganggon, uga akeh kang njaluk diwadahi plastik arep digawa mulih kanggo oleh-oleh sing nang omah. Apa meneh nalika iku panase srengenge krasa sumelet. Kumudu-kudu selak kepingin tekan papan sing dituju, ndadekake anggone mlaku kurang waspada. Jempol sikil tengene nyandung watu gedene rong kepelan tangane wong diwasa. Aduh, biyong. Sambate karo isih nyurung grobake. Lakune kecancikan. Pranyata jempol sikile tatu, kepeksa mampir tokone babah Tiong tuku Tenso Plus. Nerusake laku mengidul kira-kira entuk 100 meter. Bubar ngliwati Buk Gempal, ana bocah lanang cilik mlayu ketepusan nututi lakune Lek yo. Lek, Lek, tuku dawet te, Lek. Pambengoke bocah lanang kuwi kang sirai gundul telis-telis mau karo ngulungake duit 2000 rupiah. Lah kok mung 2000? Takone Lek yo. Duitku mung kuwi, Lek. Apa kudu 3000? Ya sampawehmu to, Lek. Ngono wae kok repot. Ujare bocah cilik mau tanpa ekspresi salah. Kabeh wong ngerti menawa dawete Lek ya mono regane 3000 repe semangkok. Ya wis, nyo. Nanging ora kebak ya. Ujare Lek yo semu anyel karo ngulungake mangkok isi dawet 3/4 porsi. Kasiyo kemrungsung saja ora sabar kepengin ninggal-ninggal tekan Bulak Galwareng. Nanging bocah lanang cilik sirahe plontos mau malah lelewa enak-enak lungguh ongkang-ongkang ning dhuwur Buk Gempal cedhak kono. Mangkok isi dawet ora enggal glegak-glegek diombe. Mung bola bali diiling-ilingi kaya ana sing dicubriani. Gendang to, Le?
Aku serak ditunggu wong akeh, Ji. Alo elek yo anyel. Sing diatak mung kalem wae, keporo orang rewes. Malah ora riku, ora pekewo, kondo. Dawete ora enak, Lek. Santene kaya mambu banyu limbah tahu. Ah, ya wis. Nek ra doyan, ya buangen kalen kono. Dilambari ati mangkelan anyel, Lek yo mangsuli sak keneke. Lah kok tenan? Dawet sing lagi kelong rong sendokan iku disuntak neng kalen ngisor Bu Gempal. Kadingaren to, Lek. Dino iki Dawet gaweanmu kok beda. Ora kaya adate. Santene mambu gawean wingi yo. Gek rasane kaya banyu kowen. Kok jahe bocah lanang plontos mau tanpa rumangsa yen ujare iku natone atine Lek yo. Bakul Dawet kang wis pengalaman 16 tahun iku kecentok banget atine. Ewa semono bocah mau durung marem anggone mojar. Lambene isih umat-umat banjur nerusake kojahe. Delengen kendelmu iki lho, sing isi santen, ana iwak cethul pirang-pirang padha nglangi. Krungu ukara sing keri dhewe iku, kasiyo muntap. Nesune ora kena disayuti, awit rumangsa disepelekake dening bocah wingi sore. Tangane terus nyaut irus sing kanggo nyiduk santen. Marani bocah lanang sing cangkemin rocos kaya ember bocor iku. Bejo bakul Dawet mau isih kanggonan pikiran wening anggone arep nutuk sirai bocah lanang mau nganggu irus diwurungake. Kanggo nyuntak emosine, tas irus mau digebukake ing bu sisihe lungguh bocah mau. Saking bantere gagang irus tugel dadi loro. Bareng karo iku bocah lanang sirah plontos mau melesat nengen. Dheweke ilang ing suwali ing dapuran pring ori. Lek yo njegrek. Sirahe mengungi wonengen. Ora ana wong wing. Agahan dheweke nerusake laku tumuju bulak galwareng. Wayah tengange srengengene manjer ing dhuwur unyeng-unyeng. Lakune Lek yo wis ngancik dusun gamol. Saantae pager lurus ijo ing kiwa tengen dalan kampung gamol wis anjuk dalan gede. Mungkari minggo ngulon wetara 50 meteran wis tekan bulak galwareng. Nalika lakune tekan ngarep gardu rondo ing pucuk ing dalan kampung, Lek yo ngendekake gerobake. Arep nerusake laku gojak gajek. Dumadaan dheweke kelingan ujare bocah lanang plontos sing munggel lakune mau. Gawean wingi yo. Gek rasane kaya banyu kowen. Ana iwak cethul pirang-pirang padha nglangi. Aja-aja apa sing diucapake iku pancen bener. Ah. Ora mungkin. Santen gawean mau esok kok mambu banyu kowen. Apa meneh ana iwak cethule? Bantahe Lek yo marang pikirane dhewe. Ana perang batin. Kanggo nayenake, Lek yo agahan buka tutup kendil sing isi santen. Diungak, katon santen wernane isih putih. Lek yo nyiduk sedhithik kanggo irus, ditetesake ning epek-epek tangane, terus didilat. Hah? Mung iku sing kumecap saka lambene. Pranyoto santen mau rasane ora sedep kaya adate sabene. Ketambah gondo banyu kowen. Persis mambu banyu limbah pabrik tahu duwee Pak Sanijo kidul omahe. Pantes bocah sirah gundul mau ngedumel ora leren-leren. Malah semune ngundat-undat ora jegos gawe Dawet kok dodol Dawet. Mula Dawet sing durung diombe terus dibuang neng kalen ngono wae. Sing gawe Lek yo jondil saking kagete, bareng santen mau diudak-udak, pranyoto, ono pirang-pirang iwak cethul, podo langen merono merene.
Lek yo lagi sadar yen bocah lanang sirah plontos mau esuk kae mesti dudu bocah sembarang bocah. Bisa wae dheweke iku makhluk alus sing tunggu buk gempal. Pancen dheweke uga nate krungu sriwang-sriwing yen buk gempal kasebut angker. Ana sing tunggu utawa sing bau reksa. Yen ngaton biasane wujud wong lanang tuwa. Lek ya orang legewa babar pisan yen ing esok iku sing tunggu buk gempal ngaton wujud bocah lanang sirah gundul. Isih bejo dene iruse ora sida dituthukake menyang sirahe bocah mau. Umpama tak tutuk sirahe, embuh bakal kepiye nasibku? Ngono batine lek ya. Ngadepi kahanan mau, lek ya dadi mung ngamangu. Arep nerusake laku menyang bulak galwareng apa ora? Menawa terus dodolan dawet kanggo santen kaya mengkono, cetha yen ora payu. Sapa gelem ngombe dawet rasa banyu limbah tahu, mesti bakal ora ono. Usana kasiyo kempel TKT. Dheweke trimo milih bali ngomah ketimbang kewirangan. Kendhil isi santen sing isih kebak diangkat. Isine nuli dibuang ning kalen sacedhake kono. Lek ya balik kanan nyurung grobake. Dina iku dheweke bubruk, buntung, ora untung sedithik. Aja untung, lawang balik modal wae ora. Karo nyurung grobake, lek ya nggogohi sak klambine. Ana sak lembar duit kertas 2000-an pitukone bocah lanang sirah gundul mau. Jam 5 sore, sinem bojone Kasio mulai saka glidik. Ewang-ewang gawean ngomah ning daleme buka jijamil. Weruh sing lanang lungguh delok-delok ning lincak ngarep ngomah, nuli diparani. Lho, Kang. Wis bali to. Piye? Mawon gayeng. Gayeng critane. Buntung dodolane. Wangsulane Kasio cekak. Kasio banjur cerita ngetuprus ngenani kedadean aneh kang dialami ing dino iku. Wiwit saka jempol sikile kang nyandung watu, ditukoni bocah cilik sirah gundul, nganti tekan anggone buang santen sekendil mergo ambune memper banyu limbah pabrik tahu lan ono iwak cetule. Rampung cerita, tangane gogo-gogo sak klambine. Duit kertas 2000-an diulungake bojone karo mojar. Nyoh, Nem, entuk-entukanku anggonku dodolan dina iki. Mula ya, Kang, rezeki mono rasa dioncit. Wis ana sing ngatur. Ora-orane yen awake dhewe ora keduman. Gusti moho adil. Ujari sinem kang isih kuwawa mesem.